Flash ya. Tidak di flash ya. Guys, dhisih persiapan guys iki. Iki beda mergaene nggih. Maksudnya saiki atun beda rombongane. Iki dhisih ikut rombongannya adiknya dhisih. Sing rombongan tandur, rombongan matun ya guys. Jadi nek pegawean iki walah wong kocek ya enek, wong matun. Terus ning tebunan tapi dhisih milih sing matun ya guys. Maksudnya ning tebunan lah yo go entuk info. Yo enek cuma ki paling goleke yo wong sithik ngono. Dadine ora teko dhisik. Nek sing nane kan goleke wong akeh, guys. 30 orang tenaga. Lah saiki wong termo wong 10, wong 6, wong 8 ngono piye yo dhisik gak katut. Terus ndek ini kocek jagung yo cuma jam setengah 12 wis bar. Terus nek iki engko hari ini gue libur gak enek penggian terus dhisih ikut terjun adik dhisih matun. Kan wis diinfo ning grup sesuk ki matun. Tapi nek kocek jagung kuwi kan nganu guys, pindah-pindah ngono. Lah nek matun ki insyaallah nggone wong siji tapi yo rondo tanek lah. Tapi mantuk jam 11 nggih cuma 50.000. Iki persiapan sangu plastik. Ngundang sak waya-waya iki gerimis jenenge wong kan gak ngerti ya guys. Jas hujan, terus iki air putih. Terus bekal. Nggawa bekal dhewe guys. Mau dhisik wis mateng untuk masak cuma nyambel iwak sangit, iwak panggang. Iki tak sambel, terus Pak Sus tak apa sambel nondok. Terus lawoe tahu. Ini simple. Cuma sarapan tok wong jam 11 lho wis pulang. Sarapan tok. Mergae endi sing gathuk ya guys, endi sing cocok gaya apa ae, sing penting halal. Sopo capek. Nek mangkat nganggo helm. Soalnya adoh. Nek mangkat iki pakai helm iki ku dicantolno guys. Soale lewat iki lewat kota, maksudnya lewat kecamatan, lewat dadi apa iku capil buyuk iki ketoke kok piye ngono. Pakai yo helman, terus pakaiane lah nek mulih ceprot kabeh yo sembuh. Silakan. Ki aku nggawa tripod cilik ae, kena tak adain ning jero kene. Iki nganu ya Mas, kowe tak tumpokno krupuk apa-apa dhisik ngono gak wis mantuk urung. Kok kayak isa-isane terus saiki engko Dinda diomongi kan saiki hari Minggu. Ya ora Minggu kan ya isih libur. Pokoke penggian omah ki wis tak nganuno Dinda guys. Pokoke mulai isa-isa nyuci baju, nyapu apa wis tak pasrahno Dinda. Nek cara ndek sekolah ngono ya dhisik sing nyandak tapi wong ndek yo libur ya. Dikei kegiatan ning omah ben ora nindi-nindi. Tapi ya jarang nek kok Dinda ki nek gak anak kepentingan apa keperluan ya jarang metu. Wong metune iki ya karo dhisik, guys. Jahitno baju umpama kok celana apa iki nek gak karo buke ngono ya mbuh piye. Kon dhewe langsung nang terjun ngene gak wani. Aku tak nimbang Mbak ni. Wis teko kurung. Adik kaya bayi setahun. Iya. Tak njaluk emplok-emplokan Mbak Nik aku. Wis sarapan iki, Bang? Aku tak njaluk serabi apa. Iya.
Biasane iki ora ndok padang ya nek mateng jam setengah 6 jam 5. Lah ngono kene kok ora roh nggone. Karo kok nang kok yo servis. Aku ndekno wae mbak niki nang ndelok fotoku. Aku jek serabi apa ora kowe? Heh, jek enek serabi. Lah apa? Anake apa? Potolan roti. Hah? Piye? Malah nggo beda. Lah, jenenge ngocak le sumek. Iya. Ngocak Mbak Sumek. Iki apa, Mbak? Tape. Oh, tape. Jokong 5 setengah. Apa ki aku njaluk 5 setengah 6 setengah. roti ya? Setengah Iki gorengan harga 500 ya. baru setengah songo. Songo Nggo tape lho ya tak berian ngene ya. 11 setengah. Ih, lho, 11 setengah 15. lho yo. Lah roti ki dipangan saiki apa sak apaan? Sesuk mangane. Lah kok ya. Iki malah. Jo, Pak Ijo. Lho lah kok karo mlaku lah Cek, njek roti siji mbak. Mangane kon sesuk. Cek ra nek serabi jane wareg serabi ya. Apa? Apa jenenge? Di isul. Teh masak. Mbak kayak ya aku sama sama. Mbok pikir lu kan masak enak karo bayu. Wah, ono apa ya? Mbak Po. Enak ya aku mendino tuh. Aku mesti kan, Mbak. Kerupuk. Masak enggak kusi tak. Tak jupuk kerupuk aku. Lah bakso jumbo jemere ngono kuwi. Gak ngerti Iza, Mak, sampe ning ngono. Gak roh Iza aku. Mama ape golek dhuwit nggih sayang. Mama tak golek dhuwit nggih. Nggo tumbas apa, Dik? Nggo tumbas? Ya. Ya kul, nggih. Nggih. Dinteni Maksu nggih. Salim sik karo Mama. Salim. Pintere. Mama mangkat nggih. Tek gak nang milih jajan ning ngono mbek ibu eh. Heh? Nang milih jajan? Ape matun, Mbah? Lah gak kocek ngono. Bu, sik tau sik kok kobot. Ape matun mbah ning desa Ndiren, mbah pojok bondi iki urung roh infone soale sawah iki ombo, guys, akeh. Jere 8 hektar iki sawah iki. Iki biasane nek adik dhewe iki nek tandur iki sampai pirang-pirang wulan. Piye, Mbak? Lek. Lah iya rek aku mau penggo motor dhewe jere Mak Edian. Kok nek sumet Goncek aku ae yo ngono. Lah engko lek har piye? Lah biasane yo goncek Mbak Sumek ngono. Lah wong melok ora? Lah iya. Lah engko nek gak ana aku yo mulih mek motor neh. Heeh, Kamu. kan gede-gede. Lah iya ke mang aku pe nggo motor mbok kok. Ya karek ngenteni Mbak Sumek ku lho, engko melok apa ora wonge. Engko nek gak anu ya aku tak balik ngalor nah aku tak njupuk motor. Wong aku ndek. Lah lek kene gak oh iya. Anu Mbak Par ki wonge mriyang. Iya, lah biasane gocekno ya Mbak Par lek kene. Lah nek anu wani wong cara nggo motor dhewe. Wani teko tambak ae wani kok motor dhewe kok. Lek kene Ndek iki nek kepepet ya nggo motor dhewe. Tapi nek enek sing goncekno ndek milih goncek. Kan kok mripate gak pate awas. Ayo dadi pangan. Ndek sarapan. Ya tak ngemplok. Aku pe sarapan isuk niki ora patek kolu aku. Iki ya rada padang ya. Lah iya. Tapi ya persiapan lah kok timbangane. Aku bontotku tak kek ning kene banyu bareng. Langsung nggone joki apa? Nggih, Mbah, nderek ngene joit. Ki aku anggek pisanan nggih, Mbah. Melok anggek pertama kali guys dhisik iki. Apa medino wesan? Lah nggih anggek mulai sakniki, Mbah. Iki gong tau melok rono. Aku kan gong tau melok, Mbah, ning gone Nek wong ngene iki kan wis kuline Lah nek Mak Edian kan wis tenagane. Ki anggek ape mulai. Go. ndrape golek Mbah golek apa emplok-emplokan ngene, Mbah, paling. Wis mati. Oh alah guys, iki tibake batore ora do mangkat iki dhisik mantuk neh njupuk motor. Dadi enak nek melok matun. Nang kayak omah ora ya lebu karo Pak Dewi.
anu jiko motor lek harga itu goncekan. Ini ora teko. Lah ya. Coba yang nggowo motor. Tuh, pakai helm aja ya, guys. Nek sepedaan motor dhewe. Mbah. Lah ya, nek melok ya ayo. Ayo nek melok apa ngono? Wes tak kandhalno. Lah kuwi anu, iya wong apene Surabaya, Mbak Ti. Apa melok. Iya. Coba ngecek lek harga. Lah helme mbok engko piye, Lek? Lah kok aku sing helman malah. Enggak apa-apa. Tak kon gocek no, guys. Biasanya kan bisa karo sotek. Bagus. Bensinnya kena sak kotak Mas aku. Cek akeh, cek lekakno kuwi. Yo wis. Wong tak isi wae nganu iki nganu boleh-boleh. Sore iki tak Lah lekakno jere ogak sah. Oh, ala-ala kok petuk Mbah. Mbok tineh, guys. Petuk bolo tebunan kira yo malah melok matun. Ndek nane enek wong ninggal iki Mbah ning omahe sampean. Ono aku. Malah sirik cukup. Anake Loro begini, Mbak. ya gak loro jan loro rong dino cara mono. Tapi awake kuwi tak nduk goreng tok. Ndek nane ki Ya, gede pesen. Dek goreng tok. Nane kaya Mbah cara mono tekno ngono. Apa penyakit iki sak jabane Koyo sak jabane kulit, sak jerone daging. Piye ngono sak jabane daging. Kulit sak daging. ya begitulah nasibe tawi. Lah iya. Lah karek pake dhewe ya Mbah jere. Bojone, anake loro-lorone renek kabeh. Walah. Ya karek mbok iku. Aku pas matun nek Mbah niku. Matun ning nggonku tak pekno wong telu lho iki Mbak Sumek Oh alah guys, cuma tak enteni Mas aku mau kocak. Lah iya aku tias mulih mek montor neh. Mbak Par ndi Mbak Par? Ora wedi nek anu njeluk sarapan ku nek mandeg. Anu Mbak Par mriyang wonge. Kowe teko Mbak Par. Ngomong meloki. Untuk nyeluk. Lho. Lah jarene awake gak penak ngono Mbah Ratemi. Ndek sore omong melok. Lah nek ora dinteni Yan. Mbak Par. Jere ape melok. Lah aku ngenteni ning Mega budal lho aku langsung. Lah aku yo lah iya leh dadakan. Mbak Par jarene sakit. Lah tapi jere ngebel Mbak Jini nak. Telepon Mbak Jini Wah, aku wonge. ngenteni sampean lho biasane Mbak Sumeki isu Aku ki kok wis gojek teko sumpek kene, iki ben gojek iki. Aku nek ra mulih mek montor neh Mbak iki mang. melok kocak. Ya terus Aku melok mondi ya. Melok nggone jari gak kowe bereng. leher gak melok. Melok iya ora tampiri iki mang Mas aku wis budal mbek Mega jere kok. Wis do budal ngono aku langsung diantar. Ayo guys, rombongannya wis jangkep. Berangkat guys lho. Mbak iki semangat. Ayo Mbak. Ayo. Gaspol semangat. Ayo. Hah? Lah piye lagi mantara iki mak aku ditinggal neh. Lah ora usah ditinggal ayo digowo lah. Sesuk ae wis kagum. Lah ya lagi mau dinteni ra. Teko-teko. Wow, malah seperti apa nopo? Itu jam mana? Jam ya. Mantep teni ae. Iki ning ndi lek nggo rencana? Pak Lobok ning Biren. apa ning ndi? Mbah Nastri kok nek ndi? Rutelen ngidul kuwi. Foto-foto lho, kayak foto-foto suwane iki kok. Kaya mergo iki ape selehno lha kok nek kembali nek pas mangan opo. Piye? Arep pasane.
Ya, yo gak ngono kok terus yo cengkek ini dikeli HP so ki HP kontak. Nek di kontak. Nek kontak yo nek aku iki. Bapak kerjanya apa aja loh, tukang pit loh jadi soal deh, langsung di pene kalau le, pene apa digawe? Soal paling ya yo romor ini aku. Ayo, aku nek sesuk ngono aku tak gonjak ambek Mas Dian ae. Dibane aku motor dhewe-dhewe. Yo, lagi mati kok ya. Aku yo wong merah kode. Lah aku ditelepon Mbak Tin. Sesuk ngono yo di motor dhewe Mas Dian digonjak nang yuar ngono. Lah aku yo motorku tak ono sing Mas Dian. Ayo yo gonjak ae galek her. Leher ku ben nyutek Mbak Sumet ngono aku yo terus helmku tak selehno. Dek ya. Kleru leher. Kalau wis Oke diren ah. tengklek iki jare. Oh, kalau sing entuk info. Lah ya ning kono nglumpuk mang nek nyedak iki. Lah ya salah info ge soalnya sawah iki oke. Dewe-dewe nggon sawah nang 8 hektar iki gak ora. Jan tenan kowe. Jujune wis sak krungu le. Terus sak krungu. 12 ora malah. Ya iya. Goncak berarti. Dia tidak mau goncak. Goncak le Sumet.
beda kayak ngene ya. Ngene iki jane liburan ki wayah nganu lho Bu. Wes peta healing dhewe nek di kono karek kowe aku yo dhewe aku. Bawon ya kok apa. Healing entek duwe kok dina aku ngene. Ya. Ya yo kan terus kok Bu, lah kok lebat bodo kok healing ning Yogya malah karo. Yogya kok berbodo yo nek sana. Rekreasi gitu. Berarti kelewati rel gitu ya, Bro. Kelewati rel. Enggak sampai. Kuwi berarti anding sawahe dewa biyen. Omahe Pina. Ya kene iki sawahe, kuwi pinggir rel iki pas gandeng nang posisi ya didol iki rene. Yo. Ya kene iki. Iya. Jalan kami. Aku sing gonceng wis bokong biar-biar. Iya iki motornya wis ning pinggir iki ya. Ning kene iki. Ya di sana ning kono kae. Lah iya, endi kawae ndi iki ya? Kan guys, alhamdulillah kan Mbak Jenny juga rono. Rono lo ya. Kono lo ya. Fotote dicandal-candal nang kene. Ayo kono ae lo jan motoren ayo. Nah kae malah balik rene Mbak Jenny. Iter. Mbah. Anak jas hujane. Anak kok dikudungno ngono. Kene lah kene lek har kok nek mulih malah penak ora. Sebenarnya kono omahe gak enek. Nek omahe enek didupna ning kono. Ha iya. Duh, sepuro wis liwat kan Ya iya kok wis liwat nah. Walah malah widuk, guys. Ora tau ora sepur. Ya iya, anggek ping anu piro kok wis ping 3 sepur. Jandale ulung tak kok. Oma jandal. Lah ditutupi ora lek har? Tutupi jas hujan ora? Alah ngantek jam 11 ndak panas tenanan Panas panas. Lah iya. Ya. Wis alhamdulillah. Laren sarapan ya guys. Jam 8 anggek do sarapan. Bismillah. Lek gonceng yuk. Ya wis ning panas-panasan ngene iki ya. Montorem jane anjek rongetan sithik ngono ya, Yan. Apa aku tak ning cepitan motor ngono ya? Lah piye ning ndi? opor. Piye lek? Opor masak sayur opor. Sik lek. Sabar. Tak jegurno ki mang lho, Angga. Lah, buah guys. Terus agake tak dhuwurno kena angin. Iki samrono guys. Iki samrono kae, tapi iki posisine yo guys ning ngene iki. Jangan, Mak. Opor.
Bathoknya juga ya. Campur, jadi rasanya jadi malah. Campur. Ora tak campur. Enggak tuh. Rasanya kayak enggak campur. Ora kok ndek sama itu. Kentang tak dijono kentangnya. Lho kan itu kentang. Oh, kenangin kok mentur. Nah kayak di alang-alang bathok. Aku ibu efek-efek. Apa kayak nek ndek kubrak to rek. Berarti aku mana iki nama. Kerupuk lho. Siaki segaku. Bathok lirah harap. Sego ya yo. Bathok linane ngono. Bathok ilirah ae. Kira iki sarapan wis. Mami gak doyan. Nah lho. Mbah nganu wong apa gak suka. Depan ini kayak anu perkara ketok nganu kan tak jeburi sambel kurang. Ya sapa nduk beras kan rubah dulu rasane. Kok dewek nang. Oke banyak kok. Aku belum tak resik-resik. Dengan mbak sedang saja. Jadi iki lho kerupuk langsung nganti motor kene. Yup. Ini kemana? Itu lho Pak Tulis tuh. Enggak sih sakit. Dongkongan. Oh lah sarapan kok ning pinggir rel sepur. Iki kok enek. Sepur liwat merem-merem. Apa kae? Perah. Guys sarapan guys. Perah kok. Nah apa del kono kana? Lawe. Bathok. Wiwi. Bathok apa? Bathok lirah sambel. Golek sing bathok apa kuwi? Lho, sapa sing ning kono? Arep para. Sing ning kono sapa? Wah, lagi narik sok. Nyamang kok. Kaya anakku walone. Wah, lah tel. Tak keper. Hah? Bathok. Iki kene bangsa ngandeng motorku. Nah, Bang. Oh, padha, Mas. Entar maju apa no iki. Nah lho. Tak untuk sambelku ya. Enggak sangat. Nek kok coba goreng. Tak kayak sayur tuh. Dia cah pinter. Itu kok nasi goreng mamas. Apa? Apa? Nggak tuh nih. Emang kayak nama tuku. Oh, mak nganu. Dia sampai. Iya. Iya, apa? Untuk gak iki, tak ngerti dia sampai. Ngono lek sik kok sak pun bojone mau dia. Tujuannya. Harus tujuannya. Tujuannya. Buka. Asin. Aku ndek tuku lirah iki sak bendel mau dibotok-botok. Sampai rong masak akan ucah kula. Aku mari gak iso mbok lirah iki gak tau roh carane. Seprot, Mbak. Heeh. Bacoke seprot ini ae nggonangan yo di. Seprot karo cowak, aku tak google tak cek. Lah iya. Iya, Mbak aku yo nganggo ulek-ulek mbek cowak. Empot. Petis apa petis? Iya, gak metong dulu. Apa? Nyempangan. Asin jenenge. Asin no. Ngambek sego jagung paling gak. Ambek sego jagung. Aku gak tahu sing gak jadi. Jagung tak tokokno. Panganan mateng ngono iki. Pak Dian gak ngene punya. Kamu sambil sego jagung ya? Kayak enggak, aki sih gak entek kok.
banyune es mang ndi lho. Ya ya. Ayo. Anjuk ngombe banyu es. Halo. Serindil saka anak tiri. So golek yup-yupan kono dhewe. Berarti mampu sengenge ku ya, Del. Alhamdulillah, guys, wayahe pulang. Sudah jam 11. Wayahe pulang, ya, guys. Ayo, surung-surungan. Wong kula serandalan yo lunyu sikile kok ngene iki ndak yo. Cuci tangan lah, kaki lagi. Ora kok ning sawah iki dhewe sawah. Tares. Ayo. Walah, mapar lah. Aku alun-alun. Wis ning Ini lentang wis. ben gak mletre-mletre gak metu idole ya, Lek. Dulu kok gak galin-galin. Iya, malah gak bener sih. Iki wis nek wis awan kan ora lunyu. Besok balik nah. Ini sepure wis terakhir memang ya. Ini wis jam 11. Ya. Sore aku paling. Jenenge selama ning kene sekesuk kok enek kereta api kok ping 15 ini enek. Tanu. Jujune kok yo pas gek nek kereta. Iya. Apa ya? Oh lah, lho guys, entuk rezeki. Walah lemi apa iki? Walah mie ayam Mas, kok Mbak Ida iki. Oh, Jerembun. Mbak Ida tutup kok yo. Alhamdulillah guys, matur suwun kanggo Mas Arif ya. Matur suwun Mas. Rezekine mie ayam ceker. Kok dipunjung kok ngene jere Pak Ndek esuk dikirim sego goreng karo enek iwake paron. Dipangan Dinda karo Pak Suki yo wareg. Lah iki sore. Rezeki sore. Mie ayam ceker. Paling dipikir ki wis mbokku isuk wis mangkat ngono terus tak anu Pak Su tak kekane sego goreng ngendi mambe Dinda ngono paling. Iya. Yo. Matur suwun wong aku lho budal ning sawah matun ya wis mateng ora ketambek sambel. Ambek opo yo mbok tukokno balon. Biasane yo peteng. Lah iya Dek ya randang dibenakno ngenteni apa? Wis ngene ya guys, matur suwun dumateng Mas Lalimantan, dumateng family online semuanya, dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.